Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Matur nuwun rawuhipun para sederek seiman, seislam lan seihsan. Dalu menika kula lan jenengan tesih dipun ridhoni dhateng Gusti Allah lan tesih dipun paringi kesehatan. Mula ampun pisan-pisan ingkar kalian nikmatipun Gusti Allah, tegese anggenipun mlampah kula lan jenengan wonten dalan ingkang boten dipun ridhoni Gusti Allah utawa nglakoni maksiat. Lan iki ampun ngantos sakedhik atur kula sakedhik dene ingkang nami kekasihipun Gusti Allah utawa walinipun Gusti Allah. Sing naminipun wali niku eling-eling luput. Nek pas eling utawa wekdal elingipun niku mboten kaya menungso, nek pas luput nggih mboten kados menungso. Niki mboten saged dipun tiru kula lan jenengan. Ananging kathah pelanggaran utawa ciri-ciri kula lan jenengan saged ningali tiyang ingkang dipun ridhoni Gusti Allah kados napa. Setunggal monggo kula lan jenengan titeni tiyang ingkang cerdas uteke, cerdas atine lan cerdas prilakune. Niki golongan kekasihipun Gusti Allah utawa khalifatullah. Nami khalifah niku nggih pimpinanipun tiyang ingkang keparek dhateng Gusti Allah utawa umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang gadahi gelar ulama warasatul anbiya. Niki cerdas uteke, cerdas atine lan cerdas prilakune. Cerdas uteke niku nggih saged nentokake hukum hak utawa mbedakake hukum hak lan hukum batal. Mula nek ningali tiyang kok mboten ngangge dasar hukum perkawis ingkang hak utawa nyampur aduk perkawis ingkang batal, niki ampun dipun tutake. Niki mboten cerdas uteke. Ingkang kalih cerdas atine, tegese atine senden terus menerus gegeongan gandulan kalian Gusti Allah. Nggadahi perilaku atine alus banget, nglungguhake atine kanthi ati ingkang sabar, nglungguhake atine kersa nampi kahanan, kersa nampi napa ingkang sak mestine boten kula lan panjenengan senengi, tegese mapan urip wonten alam dunya senajan kangelan, senajan kathah kerupekan, senajan kathah cubone, nanging kersa nglungguhake atine kanthi sabar kangge eling dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki tiyang ingkang cerdas atine. Lan ugi tiyang kang cerdas atine niku seneng ngamal kesaenan, seneng zikir dhateng Gusti Allah. Lajeng tiyang ingkang cerdas prilakune, sasampunipun cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune niku amale terbukti, prilakune terbukti saged dipun nikmati dhateng tiyang kathah. Tegese pendamelan napa kemawon niku nunjukake ridhone Gusti Allah, manfaati dhateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Macul hasile nggih saged nggih maisah
awak piyambak lan nyukupi kebutuhane keluarga, turah-turah kangge sedekah sangung ibadah. Niki tiyang kang cerdas prilakune boten dadoske fitnahipun umate Kanjeng Nabi napa malih sesami tiyang ingkang iman. Wonten kalane tiyang ingkang goblok uteke, tegese boten saged mikir, bodho uteke, ananging cerdas atine lan cerdas prilakune. Senenge mung manut kalian tiyang ingkang alim, tiyang ingkang ngertos dalane Gusti Allah, seneng lampahi penggawe perdu lan sunat. Niki cerdas atine ndadekake ikhlas prilakune ketampi dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan kaping 3 niku tiyang ingkang bodho teke, bodho atine ning bodho prilakune. Niki golonganipun tiyang ingkang boten ngertos napa-napa. Goblok uteke ya goblok atine, goblok prilakune. Kathah tiyang ingkang cerdas uteke ning bodho atine lan bodho prilakune. Niki mung pinter ngaji, pinter ngomong, ning atine boten lumampah dhateng Gusti Allah. Niki ampun ditutke, ngetutaken tiyang sing ikhlas prilakune lan genah jejak amaliyah kesaenanipun. Niki sae mungguhipun Gusti Allah. Ngoten mawon, muga-muga kula lan jenengan dipun paringi slamet donya akhirat, rezekine ingkang sae, halal tur barokah, manfaati kangge keluarga, tumeber dhateng sedaya umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu kula wonten mriki mung langgengake wirid zikir sholawat Jibril, bungahake guru anggenipun perintah, bungahake guru anggenipun gadah amaliyah, boten wonten tendensi napa-napa kejawi ngalap ridhonipun Gusti Allah. Taubatipun kula lan panjenengan dipun tampi dhateng Gusti Allah, ndadosake pejah husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki mangke maos Fatihah dicepeng niku dodo bagian tengah niki. Dados wonten dodo niki kan dodo mentok, ngandhape niku napa niki bagian tengah niki naminipun Latifatul Akhwa, makomipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek panjenengan maos Fatihah dicepengi teng mriki 7 ayat riyen teng mriki kabeh diraosaken merga munggahipun Fatihah niku lantaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicepengi dirasakake wonten niki. Niki naminipun Latifatul Akhwa, makomipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diresapi alon-alon boten napa-napa. Ning niki dipun waos ping 100. Jenengan santai mawon, mangke nek kula pun cekap anggenipun maos nggih sareng-sareng kados biasanipun. Nah mangke nek sholawate wonten Latifatul Qalbi mriki makomipun Nabi Adam, monggo sareng-sareng. A'udzubillahi minasy